Monggo Mbak Lisa. Iki ben ngancani karo Mas TB karo Cak Yudo. Cek ya, selamat pagi. Pagi, good morning, good morning. Piye to, kan kudu semangat terus. Semangat no, nek cara cah nom ya cemungut ya. Cemungut ya, apalagi masih nganu Pak Bupati masih kerso lenggah, Pak Wakil masih komplit ya. Komplit. Isin awake dhewe ngantek anu ya isin to. Nggih niki ngaturaken lajengan mawon nggih. Nggih. Mbok menawi wau enten request saking HP jenengan. Wah dereng mbah iki kok ora ono sik transfer to. Tak tunggoni ana transferan apa enggak ya ora do transfer. Wis muak kok ya. Nggih niki ajeng napa nggih sing gumiak-gumiak napa? Gumiakno ya ini kok. Umi. Naik. Tarik. Kula wau Mbak wonten Tuti, lagi Mbak Tuti. Mbak Lisa, kula wau wonten ingkang ngersakaken nemen. Nemen. Oh, nemen itu yang nemen nih menyuro. Laras apa ya? Ora sida isa Pak Yoyo. Kayane gembote tapi Pak. Saking anu kanca-kanca satpol kula wau. Mas aku njaluk nemen ngoten. Tanah nemen kancane. Oh, tapi enggak ada itunya, keyboardnya. Bisa. Mbak Elisa jangan. Bisa. Mbak. Jangan merendahkan teman-temannya apa aja bisa. Sampai ini piye to wong Madang Karo padane grup ecek-ecek. Titisane. Condong ora tolok ukur Mas iki. Madang grup liya. Nek grup liya sampean ngomong ngono ora apa-apa. Lah iki Madang Karo kok iso aku ya ora trimo no direjatuhkan. Oh, nggih. Tapi ini Madang aku sing ngapal Umi sama grupnya. Tuti. Kula nderek sini aja garape. Apa ikan dalam kolam? Apa dalam akuarium apa-apa? Nderek sama Madangkara. Mau tetap nemen juga oke? Lah Tuti karo Umi lek rapal kan iso nggawa HP. Nggih, pamundhutan anu niki. Sing mundhut Juremi niki. Pak Juremi to? Juremi CNR. Matur nuwun ya kuwi Pak Juremi. Mundhut tapi mundhut tok ya ora enak apa-apane wong Juremi. Aja ngelokne kuwi nglembur kek diingin nang kene lho ora. Lah piyayine sarungan kae lho kaya koboi kaya. Angga. Saya pinten nggih berarti ini diatonis dibawa ke pentatonis rada angel aku dhewe. Oke. Lah Madangkara lho Mbak kok. Madangkara lho iki jan ora slepe lho. Ukur ya padane. Mas Dar. Sampai nek ngono-ngono nek grupe Jamil ora masalah iki Madangkara. Ora trimo aku. Nggih. Ya. Oke, monggo buka rebak. Kemeruh ora. Yo diaturake yo. Nemen to. Dados. Kebersamaan untuk kesejahteraan Kabupaten Madiun. Tak usah
Yo tambah. Ikan dalam kolam Winong, tambah winong, Pak. Winong karo Dian. Jan pokoke sinden saenak-enake kalah sorot karo tutik tenan nggih. Ning iki sing enak pamundur lho iki. Napa, Pak? Iki malah ketelesut mau. Napa, Pak? Saking air mineral ya iki PDAM Kabupaten Madiun lho. Ngersake perahu layar karo Gambang Suling. Wah, cocok, Beres cocok. banget. Garak sing hebat iki garapan nemen mau lho. Karek ngekeki lighting karo bos kaya cahya garing. Ayo ngurang gareng. Tambah personil mboten, Pak? Tambah. Tambah. Bulia. Wino. Bulia. Sampeyan teng mriku mawon. Lambene. Nggih. Ya nang turun. Ya. Winong. Winong. Gerakane sing padha, Mbak. Jare. Iki ketane cah telu lek gestelan to wisan. Pon Pak, ndek wingian pon konsultasi to. Alah, pokoke kalah sorot Mas karo tutik. Tapi cocok ora ya dinggo iki ya? Anune senggakane dicenggos iki cocok ora? Ya isa. Coba. Sek Mas Dar. Oh, sek dicoba dulu. Gen penak. Enyah kalau Mas. Iki lo entekno kuwi lho. Aku kasih kok. Alah. Kok sing gantengan wenone sing na ye. Yo diaturake perahu layar karo Gambang Suling di medley. Siap. Ya. Monggo saking air mineral yo iki PDAM Kabupaten Madiun. Oke. Berpadu dalam melodi ya yuk. Gambang Suling. Air mineral yo iki pancen jos. Mau Bapak anu Cak, Bapak Bupati isih siji sing dikersake ya kuwi. Napa? Klangenane Pak Bupati kuwi ali-ali. Wah, ali-ali. Nggih. Iki dianu diratake dadi Diratake. Pokoke diratakan. Ibu Waranggono. Ratakan dengan tanah. Ora. Tegese ben nyambut gawe. Wah nggih, sinten menika? Diratake wit saka Mbak Lia Sundari ngesake Sragen. Oh, rata. Mbak Lia Sundari tanah takoni ya. Kimplah-kimplah ya duduh gule. Yo nyambut gawe para sinden iki ra healing iki ayo. Jan wong nyawang iso Pak. Lambene ora. Dandang gulanipun, Mbak. Ya. Mangga, Pak. Jenang kula glali aja lali Terus niki sulih
koper nglerek ngilen Mbak Tri Astuti Retnawati saking Ngawi. Lho, nderek to inces. Kudu inces apri yo. Boten inces Aku wedok, Mas. Tak mongi iki dudu apri. Dudu. Manuhara. Aku wedok. Kok ora yakin to? Yakin lele yakin. Kena ditato beduk no ora. Lha ki. Hajat dianggap sepele. Dagang neng ndi tarut ya ning wit. Omong ae nesake wis ben kajenge ngoten niku. Ora bengok-bengok kula lakban cangkeme ora. Tega banget ora. Nek Mbak Ti. Halus lho. Hop, Bukesi, Mamae gelar. Mamae gelar. Mamah apa? Mboten. Mboke gelar. Ayo. Wah, wis supporter iki. Ayo. Era 90-an. Supporter Bukesi. Dilenggahi karo Ibu Bupati karo Ibu Wabu Buari lho. Bu Kepala Dinas Pendidikan dilenggah. Nggih, matur nuwun Bu Siti nggih. Nggih. Garwane sing kakung kondang niku. Sinten? Penyanyi dangdut Pak Sodik Uka-uka. Rampine. Coba Bu. Ayo Bu. Hemong ngati. Suarane lho Mas TV, jan. Tansah nggon deli. Suarane ya penak apik terpinter ngrawat tubuh lho kok pinter lah njaga awak lho lek merawat kok langsung panggah cantik lho nek disawang Bukesi lho rumah saku kok mbok bojomu ke ya sekali-sekali kon perawatan ning salon. Ngenyek. Kok ngenyek piye to? Kemajuan wingi bojo kula bar kula pasang begel. Oh nganggo ae Begel dikawat untune tapi dikawat. anu kula kawate sing BPJS. Oh sing murah. Sing murah kawatane murah, Pak. Umum niku apik. Tapi karo dokternya diwelingi. Tapi enten kelemane 1 bulan tidak boleh sikat gigi soalnya kawatnya itu dari saking BPJS. Terus akhirnya saulan ya bojo kula sikatan, Mas. Jenenge mangan kan isi lombok, isi tomat kan nempel teng untu, Pak. Genep saulan itu tukul, Pak. Jadi itu jadi cangkem apa pot. Lambene elek. Winginane malah untune dipasang kawat tanggane ngeteri semen, wedi. Ardicor. Nglerek Mbak Uun coba. Monggo Bupot. Alah, Bu Uun. Kleru. Bu Uun warangganipun Pak Gunarto Guno Tali Jindro. Oke. Kula jawab ngoten nang Pak Gun ngasta. Mboten saged Pak Gun Derene ngasta. Pak Gun. Nggih. Numpak pesawat ngono kuwi. Kali sapa Pakun. Dalam kondangi sinten Pakun. Saya kira pemian sinten Pakun. Oh, to Pakun. Mending ngono, puas mending ngono teh. Mboten. Wah, iki tajem lek iki bengi iki. Tajem lho iki. Ngantuk. Ayo. Yo. Yen dadi lara Mayune bojone Narya. Ning Sembodo apik. Nggih apik, tapi nggih Naryane sing lanang lho wong ning warung iki kabeh didudu iki lho bojoku. Suarane bojoku lho bojone nembang bakul sakene wong diomong kabeh. Aku sok tak ngono berarti ya. Enek wong liwat celuk nih. Mas. Iki lho bojoku. Mas Diden bojoku niku. Ngomong iki kabeh. Ya aku mantek ngono. Ya aku sok ngono lah lek Bukesi nyendeni Prof Sarwanto aku ya ngono nek jebon. Bojo kula niku. Iki kok bojo kula. Iya. lerek nggih pun isin. Alah mbok pisan. Enan sak laringkas to. Bojomu ning warung ben iso pamer. Lah iya. Mau nganti serimpet kabel barang ora. Yo. Sedih rinten dalu
Bagong kok jiret ora iso anu no. Luli lu ngene kan diwulu dadi li ngene kan. Mboten sanggih niku. Mesake banget iki. Ya nek Mbak Uun, wah suara kok Uun iki munggah aku posonane tak manfaatne. Mbok kono apa? Oh, gugah sahur suarane kan mendesah. Gugah sahur. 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 Pola terus mau ora masjid kabeh. Sahur masjid. Ambene nglerek. Ndang lereng. Mbak Munasirah. Munasirah ki ya saka Madiun, Mas. Nggih. Nggih. Ketoken kewala Terus, Nduk. nganti besok apa bakal bali Kur niki, Pak. Kur. Oh ya. Akhir kur. Kur. Sing apik lho. Iki. Iki nggih Banyolan ra iki. Mboten sah niki. Kur. Masalahe nuwun sewu, Mas. Masalahe ya kok aku ora nyombongne ora ya, Mas ya. Madang kara iki ya. Iki kan tolok ukur perawitan seluruh kompos paham ya. Kudu paham lho. Iki sampai di sini paham to kowe? Paham, Pak. Lah iya. Titisane sapa? Condong raos iku nggih niki. Madang kara anggere ngetokne garapan piye? Liyane mesti ngetutne. Naryo rene mesti arep nyiru garapan. Ya, nggawa not kertas iki ditulis notasine apa hati-hati, Mas. Alah. Ono sing jiplak kowe. Warahne karo Mesti juarane Pak Gun mesti. Cukup. Nggih ngiringi metune dinosaurus. Masalah iki tolok ukur, Bi. Monggo. Ya. Ji ro lu. yen bali beca Yo, saiki Sinten ingkang ngaturaken? sing mudhun ya nang Winang. Apal ya, Nduk? Gedhe Winang ya. Enang. Nggo buku ra apa-apa, Ora apa-apa. turun. Nah, saka Tulung akeh Agung tentang- niki nggih. Nggih, Tulung Agung. Mbak Winang. Iki role ketoprak siswa PAUD ya iki. Budaya. Siswa budaya, Mas. Siswa PAUD. Biyen sik PAUD wis rol, Pak. Siswa ki mung loro, siswa budaya karo siswa kawedar. Kawedar. Nggih. Nek sing toprak sing Pak anu ke toprak apa to sing bapakmu melu kae? Wahyo budaya, Pak. Wahyu. Wahyu. Ayo dikendangi Wahyo. Oh, tau melok ya Wahyu. Wahyo sing kendang, Pak. Role sapa to mben role? Pak Pujo Sewo. Sewaka. Pujo Sewok. Ya turun ya, anu nang. Ya, Mangga, betul. Pujo Sewaka, Pujo Sewok. Mboten Mangga, mangga. direncangi, Pak. Boleh milih ya, salah siji. Direncangi sinten? Mangga. Sapa pilihan salah siji? Mbak Tuti. Nah, ayo Tik, ayo. Alah, Pakai bengi iki dapuk alusan kowe Tik. Ora. Ayo. Malam ini saya insaf dulu Pak Yoyo. Ya insaf. Saya Mbak Tuti, saya makanya. cukup satu Iya, malam Pak, ya. saya nggak ngerol nggih Pak nggih. Hebat wae Mbak Tuti. Monggo Aku Ibu. arep Penggemar kata Mbak Tuti gumen kula. Aku arep nyanyi Bakul-bakul gabah nek ora Mbak Tuti ya. apa preman-preman. Iya. Mangga, ayo. Tuti sik, sing sepuh sik, yo. Nggak pakai master aku. Ngagemo ali aliku sakti aja aku lomba Ya nang. Lamun ambene selama emane namung ngerasa gawe juwa iki
tenan Mas TV ya. Nggih. Dasare sing nembang Mbak Winong karo Mbak Tutik, sing ngiringi Madang Karang, sing ngendang Mas Heru Budil iki pancen timbul. Walah, arek malik kok. Iki mau pamundhute Pak Bupati, klangenane ali-ali. Ali-alian.